Lungo, oh keren dari masjid. Usir astagfirullah nangatil opo. Disindir dari masjid. Yen manungso sampun bejat. Sehingga wong mangkat ning masjid kuwi duwe semangat. Maka kenapa perbandingane pasar? Soale pasar itu dikatakan nopo? Pasar itu tempat banyak kecurangan. Hadis itu sajajane menjadi tuntutan supaya jenengan lah dadi pedagang-pedagang sing jujur. Nggih napa mboten? Aja ngapusi. Kula niku sering ketipu Pak Bakul Buah. Jujur-jujur mawon. Dibungkus wapik ngoten iki, begitu meling-meling, begitu dibuka jeruke kingsut contone iki. Niki mboten salah panitia, niki bosoke Bakul. Lah dibungkus plastik kuwi ketok meling tapi isine bosok. Kuwi sesuk dihisap Bakul-bakul kuwi. Hei Bakul jeruk, rungokno kupingmu. Ayo. Sering Pak transaksi yang enggak-enggak ya. Tawane contoh. Ono kiai mati. Begitu mati wong kabeh ngrasani. Iki mesti kiai ini mlebu surga. Amale oke, pondoke oke, santrine oke, bojone ternyata setelah setahun Pak, ono santrine mimpi. Apa mimpinya? Santri ini melihat amal Pak Kiai ternyata belum diterima oleh Allah. Santrine matur, Pak Kiai, jenengan tiang saya, kenapa amalnya belum diterima oleh Allah? Dijawab oleh Kiai, aku mbiyen tau diundang pengajian, mulai mangan, rampok mangan, aku pulang. Di tengah jalan untukku kroso sililitan. Aku lewat pagar, ono kayu, ono omah, aku lewat omah, ono pagar sama kayu. Tak cuel didek, gingresi untukku. Ternyata sing duwe omah ora ikhlas. Gara-gara sing duwe omah ora ikhlas, aku nyuwil kayu pagar. Amal kurang ditompo karo Gusti Allah. Begitu tangis santrine nangis. Nopo mesake Pak Kiai ora santrine mikir. Pak Kiai nyuwil kayu secuwil saka pager, amale ora ditompo karo Gusti Allah. Lah piye bapakku ning Kalimantan gaweane maling kayu? Kita tuh sering ya. Termasuk sing tuku. Tuku jeruk, Pak, tuku jeruk 10.000, sing dicicipi anggur. Kuwi umpama sing Bakul ora ikhlas, hati-hati. Podho tukune apik jerone bosok, sing tuku ora ikhlas yo hati-hati. Iki tuku kacang godhok 5.000. Sambil tuku moro-moro icip-icip ora nembung. Pluk. Niku lak Bakul ora ikhlas hati-hati. Niku enten iki sate. Hati-hati mau. Aku munggah panggung nganggo kacamata, nganggo tongkat dirasani. Wow, si buta dari gua hantu. Aku ra ikhlas hati-hati. Awakmu ngerti sing digendong karo si buta dari gua hantu ke jenenge sapa? Ho ho. Oh, kayak kunyuk sing lah. Malih, penyakit-penyakit Bakul nggih. Blonjo entek 10, entek 5.000. Dibayar 10.000. Susuke pinten? 500. Tanpa minta izin kepada pembelinya kita kasih permen. Sering ngoten niku. Niku lak sing tuku mboten ikhlas hati-hati. Sesuk diwalik, lak awakmu blonjo entek 10.500, bayaran 10.000 sing 500 wene ana permen. Mila napa wong blonjo niku akad jual beli harus antarodin. Ridho sama ridho, rela sama rela. Lanjirnya lagi nyusui permen, mang takon karo sing tuku. Niki lah kalau susui permen, ikhlas nopo mboten. Loh, niki lho Pak, nopo dipun wastani pasar niku nggon sing paling oke maksiate, nggon sing paling dibenci karo Gusti Allah. Mergo kakean goro. Mila kula suwun sing jenengan di pedagang jujur. Jujur niku ana loro, jujur ayam kali jujur kacang ijo. Bubur iki sing manah kalau bubur. Eh?
busur iki sing nggon ning medah iki lho. Opor sing turu iki lho. Kok kompak temen ya manca negara ya. Kayane inyong meh leh bojo manca negara. Bu camat deh. Ya aku muta-muta. Bu camat, nang rapi bu camat. Mana iman mas kiamat rapi-rapi. Ya bu camat milih siapa? Milih huhu, milih somat. Lah, duit atuh kaya huhu ibu. Dijamin bu, ngajengan. Yang begini ya biasa banget. Ayo ibu-ibu di rumah pilih suaminya begini apa begini. tongkat ini yang lomlong-lomlong kayak gini doyan plesir. Kurang ajar kayak punya Gus Miftah. Pokoknya kalau suntenan ini masjid itu jadi tempat yang menyenangkan, ramah anak-anak. Sesuk niku ning surga ana panggonan namanya Darul Faroh. Niku ning jero surga sing paling nyenengke. Ternyata ketika Kanjeng Nabi takoni, niku kagem sinten? Kagem wong tuwa sing nyenengke anak. Mila ana bocah ning dinia, wong tuwane ning omah ya ngirimi telo godhok, telo goreng, jagung godhok supaya betah ning masjid. Ora kok malah bocah ning masjid dilarang-larang Ramadan. Anak kecil enggak usah tarawih di masjid. Nanti ganggu khusuknya orang tua. Itu orang tua yang egois. Betul? Kalau orang tua mikir, ramenya anak ganggu khusuknya orang tua. Anak yo mikir, ramene wong, khusuke wong tua ganggu ramene anak. Loh, lah bocah niku rame nggih lumrah. Kula niku biyen bapak salat. Kula ra melu salat ning masjid, cah cilik kok biasa playon. Kula nabu beduk, dihier. Wis akhirnya bapak kula jengkel. Begitu sholat, tutup beduknya didelike, kulo pelayon, bapak ruko, sujud, kulo mlebu sarungi bapak. Ketemu, oh iki tutu Cacile orang apa-apa. Milo Kanjeng Nabi niku kadang-kadang sholat gendong Hasan Husain. Ibu-ibu niku gondong anaknya sholat nggih pareng. Kau jenengan sujud, ndase dipengkerui karo anake, karo didongake. Muga-muga anakku dadi ahli sujud. Ora kok malah disikut. Minggat kono, lah yo minggat tenan. Anakmu ra seneng karo masjid. Tenan Pak. Masjid ramah anak, difasilitasi Pak. Lah iso bocah iki seneng-senengke. Seminggu pisan diniah, wis kek yo apa. Kula lak mulai ning pondok seneng, Bu. Bocah-bocah dini aku lho ana bakul bakso kula celuk. Isih apa ora? Tasik Gus yo kono dol meneh. Aku ngono wis. Yo dituku kok. Kyai sugih padha ape somat. Sampun jam 5:30. Kula jeneng aja. Kita tunggu episode-episode berikutnya dari lurah-lurah yang datang sore hari ini. Sampai mereka tidak ngundang, tuntut sampai akhirat. Setuju? Mudar, Lala kuat bayar nganggu BPJS. Ya Pak Lurah ya, nganggu SKTM. Surat keterangan tanda mampu. Surat keterangan tidak mampu. Sing penting aja korupsi dana desa. Kalau dicuri KBLT biasa li, long kelasnya orang celapar dia, dua mobil yang aku nekere. Sampun jam 5, dongo bareng-bareng, moga-moga masjidnya makmur, amin. Bismillahirrahmanirrahim, Allahumma ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma rizukna istiqomah, Allahumma rizukna biziyadatil ilmi wal rizki wal ibadah. Allahumma rizukna ziyaratal Makkah wal Madinah. Allahumma rizukna dzurriyatan thayyibah. Allahumma rizukna ahlan sakinatan mawaddatan wa rahmah. Allahumma rizukna bi alfi alfi quwwah. Allahumma rizukna bi alfi alfi barakah. Allahumma rizukna bi alfi alfi karamah. Allahumma rizukna min ahli sunnah wal jamaah. Allahumma rizukna bi husnil khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah wa adkhilna jannata mal abrar ya azizu ya ghafur ya rabbal alamin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya panitia matur nuwun.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.